Assalamualaikum, Rahayu dulur-dulur. Monggo nguri-nguri Buddha Jawi. Ya punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Minggu tanggal kalih doso April 2025. Cikal bakal channel ten desa Sonosewu, Kelurahan Wirun, Mojolaban. Badhe sowan Kyai Haji Abdul Qohar. Bila dulur-dulur dereng pirsa mangkomipun Kyai Haji Abdul Qohar, kula caosi pirsa mangkomipun. Dawa enten masjid, masuk ten gang masjid. Menika mangkomipun Kyai Haji Abdul Qohar. Sekalian niku, dek wau kula sampun suluk salam kalih donga nyuwun edi pangestu lan restu dumateng para sesepuh, para leluhur. Kula caosi pirsa makomipun Eyang Kyai Haji Abdul Qohar kang wonten desa Sonosewu, Kelurahan Wirun, Mojolaban. Menika makomipun Eyang Kyai Haji Abdul Qohar. Ilustrasi lukisanipun menika. Kyai Abdul Qohar. Nyai Abdul Qohar. Niki ten Kilen Cungkup enten makom biyen niki. Menika. Kula caosi pirsa makom-makom sekitaripun. Nika ilustrasi lukisanipun Eyang Kyai Haji Abdul Qohar. Niki sebelah ngajenge niki nggih enten makom. Niki makom Raden Sudaryono, Raden Nganten Supartinah. Gen etane makom Kyai Haji Abdul Qohar nggih wonten makom nika. Kula buka riyen. Bapak Rustan Madji, Ibu Rustan Madji. Ngaten dulur-dulur informasi saking Cikal Bakal Channel dinten Minggu tanggal
April 2025 nggih punika sowan Kyai Haji Abdul Qohar kang wonten Desa Sonosewu, Kelurahan Wirun, Mojolaban, Sukoharjo. Bilih konten cikal bakal channel bermanfaat dumateng dulur-dulur, saged di-subscribe, di-like kalih di-share, mangaten informasi saking kula. Matur nuwun.